Bismillahirrahmanirrahim. Surat Was-Saffat Makkiyatun mi'atun wasnatani wasamanuna ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Was-Saffati Saffa Fazzajirati zajra fattaliyati dzikra. Inna ilahakum lawahid. Utai surat Saffat Makkiyatun bangsa surat sing diturunana ning Mekah. Mi'atun iku 100 wasnatani lan loro wasamanun lan 80 apane ayatan ayat berarti 180 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Was-Saffati Saffa. Was-Saffati demi malaikat sing baris. Saffan kelan baris tenan. Dawe Imam Suyuti ail malaikati tegese malaikat tasuffu kang barisno sapa malaikat nufusaha ing awak dhewe malaikat fil ibadati ing dalam ibadah. Potensi maknanya itu mereka berbaris saat ibadah. Au ajni khataha utawa barisno sayap-sayape para malaikat fil hawai ing dalam angkasa ing dalam hawa angkasa niku. Terus tantaziru nggih. Tak non tantaziru leres. Tantaziru ingkang padha ngenteni sapa para malaikat mak ing perkara untuk maru kang bakal den perintah sapa malaikat bihi lan ma. Fazza jirati zajra mongko demi malaikat sing tukang napa ngarak napa iku mendung to ngarak mega zajron kelawan mengarak tenan ngatur lho. Ail malaikati tegese demi malaikat tasjuru kang ngarak utawa kang giring sapa para malaikat as-sahaba ing mendung etasuku tegese giring sapa malaikat ing mendung. Fatta liyati dzikra mongko demi malaikat sing maca Quran ayil qurra'il Qur'ani tegese demi malaikat sing maca Quran yatlu tegese padha maca sapa para malaikat ing Quran dzikron kelawan maca tenan masdarun utai lafadz dzikron masdar mim makna taliyati saing makna lafadz ataliyat manane yatlunahu tilawatan dzikron. Inna ilahakum lawahid sak temene pangeran sira kabeh ahla Makkah penduduk Mekah iku lawahidun yektine mung siji. Rabbus samawati kang mengerani pira-pira langit wal ardi lan bumi wa malan perkara bainahuma antarane samawat lan arat wa rabbul masyariqi lan uta Allah kang mengerani arah wetan wal maghribi tegese ya kang mengerani alam kulon utawa arah kulon lisamsi tetep kedue srengenge lah iku tetep kedue sames kula yaumin masyriqun te sisi wetan wa maghribun lan sisi kulon. Inna saat temen ingsun Allah uzayyan nama ismaisi ingsun asama adunya ing langit sing parek. Mesti langit sing parek ambek manusa sing kena didelok. Bizi natinil kawakib. Bizi natin kang lawan pepaes. Rupane pepaes al kawakibi tegese pira-pira perbintangan. Nah, sing maca idhofah ke bizi natinil kawakibi kelawan bizi natinil kawakibi kelan pepaes kang yaiku napa? Perbintangan ai bidaiha tegese kelawan sinare kawakib au biha utawa ya kelawan kawakib lawal idhofatu ta idhofa lil bayani krana bayaniyah kakira ati tanwini zinatil kakira ati tanwini zinatin kaya dene qiraah kang maca zinatin ditanwin al mubayyinati kang jelasno bil kawakibi ing maknane kawakib wa hifdzon lan kelawan jaga utawa krana jaga mansubun bi fi'lin muqaddarin. Ote lafat hifdzan dinasabna bi fi'lin klan fi'il muqaddarin kang den kira-kirano. Ai hafidnaha tegese jaga ingsun ha ing sama bisuhbi klan pira-pira lintang. Mingkul li setanin saking saben-saben setan. Ote lafat min iku muta'alliqun den talungna bil muqaddari klan barang sing den kira-kirano. Mingkul li setani saking saben-saben setan maridin kang dulurung utawa kang nakal. Atin tegese kang nakal. Kharijin kang metu anito ati saking aturan taat. Sangka kata ata yaktu utuwan fahuwa atin. La yasmauna ilal malail ala. Nak kira kita napa? La yasmauna nggih. Kira kita napa? Ngangge tasdid napa? La yasmauna ilal malail ala. Nganggo kira ae sing umum nggih napa? La yasmauna ilal malailala. Nak kira asing sing lainne niku la ismauna biasa. Ora iso ngrungokno sapa para malaikat ora ana sing iso ngrungokno sapa sayatin. La yasmauna ora padha iso krungu sapa asayatin. Ai sayatin tegese pira-pira setan.
Utawi iki dawuh musta'nafun dianggap kalam sing ngawiti. Lawa sama utawi pendengarane malaikat huwa iku fil makna ing dalam makna mahfudi kang termasuk kang den jaga apa wau alam loh mahfud anhu saking sama isayatin. Wa sama tewe yang ngrungokno sayatin. Wa sama tewe yang ngrungokno sayatin iku tetep huwa ya sama iku fil makna ing dalam makna mahfudi kang den jaga apa Allahul mahfud anhu saking sama isayatin. Pun wae maknane misale beda mek gurune sampean to beda mek kitab liya sanggepe padha. Ngono wae anggepe padha. Wae anggere wong alim beda tetep padha. Engko paham dhewe anggere ketemu pangeran sing ben nak semati paham dhewe. Ilal malail alam maring alam sing dhuwur. Maknane alam sing dhuwur ail malaikat itu tegese alam malaikat fisama ing dalam langit. Wa adda ana Imam Suyuti wong pangeran di Eropa. Wa adalan mutaadekno sapa Allah as-samaa ing lafat sing sangka lafat sama bi ila lan ila. Maksude iku la yasmauna utawa la yasam mauna iku kan lafat kan misale ke mendingene sami tu qaula zaidin. Apa sami tu ila qauli zaidin. Umume wong latihan bahasa Arab. Sami tu qaula zaidin apa sami tu ila qauli zaidin. Umume wong. Sami tu qaula zaidin. Dadi gak usah napa? Gak usah ilah. Tapi ning gone Quran la yasmauna utawa la yasmauna ijek nganggo tak dia be ilah. Litadammunihi krana oleh nyimpen lafat yasmaun to yasmaun maknal isgha ing maknane ngrungokno. Berarti la yasmauna ay la yashuna utawa la yashuna ilal malala. Wa fi qira'atin an sisi qira'ah kita bitas didil mim napa? La yasmauna wasini lan sin berarti apa? La yasmauna dadi mime ditasdid sine gene apa? Jadi Imam Suyuti gak milih partai iki, mulane disebut wa fi qiraatin. Dadi qiraah yang kita ikuti masyhurah malah cara dekne apa? Wa fi apa? Qiraatin. Dadi dekne partai sebelah, dadi dekne ora melok napa? Qiraah napa? Masyhurah. Dadi dekne nak maca ya la yasmauna ilal malail. Ala yang qiraah kita disebut wa fi qiraatin apa? Partai sebelah maca ngene jare saenake dhewe maksud. Bitas didil mimik lantas dete mimasini lasin asluhu yatasammauna. Istama'a yastami'u. Nak tasamma'a. Ya saya utrimat dene itu menapa utak fisini dalam sini. Sesuai latihan sorop kabeh sak Indonesia. Wa ayo gdafuna kok nak salah iku repot. Ayo istama'a. Terus nak tasamma'a. Nak sami'a. Ya pinter terus. Semaju. Wa yuzafuna semaju. Sebenarnya latihan sorop kan. Wa Quran iki khataman ada latihan sorop. Fa'ala yaf'ulu fa'lan. Bariku terus doro fa yadribu durban. Mbak Mas Somali ku digeslok kancane. Kowe ngarang sorop sak karepmu dhewe. Lah piye no? Lah barna sorop langsung doro ba. Maksudnya kan fa'ala yaf'ulu contohnya nasoro bareng fa'ala yafilu contohnya Doro Badribu, gak iso taliane Doro Badribu. Jadi Mbak Maksum wis ngono sik urutane. Biasane nak bar nulung mentung. Tak angen-angen bener Mbak Maksum Ali. Wong zaman akhir kok salam template mbek kiai kakean niku wis fihi seun ada apa ya? Biasanya bar nulung yo. Wong keramat dadi Mbak Maksum Ali ku mantune Mbah Hasyim Asy'ari niku tiyang napa? Ninggalnya Khairiyah akhirnya digarwa Mbah Muhyiddin di Mbah Bedo Wilasem terus Mbah Hasyim di mantu pemido alim terus siji Maksum Ali nomor kali Mbah Muhyiddin di Bedo Wilasem. Sing ngarang napa Amsilatut Tasrifiyah ilmu sing varian suruh bab kedua napa ya dribu. Ya pada dribu ya wis akhirnya ya firu melayu. Dadi ono-ono ya Maksum. Wong alim wis bener wae kadung parek pangeran. Wa yugdzafu nalan den buang di napa dibuang utawa diserang utawa di napa tutuki wa yugdzafu nalan den lempari. Sapa para sayatin ayatin tegese pira-pira setan bisupi lan pira-pira lintang mingkuli janipin saking saben-saben sisi. Sisi min afaqi sama sing pira-pira ufuke langit atau belantarane langit atau cakrawalane langit. Dukhuran kelawan den tolak tenan. Masdaru daharohu etoro dahu.
tegese nolak sapa Allah utawa nolak apa syuhub. Sesuai maknane anut kula, nak toroda nolak sapa Allah ing setan ya makna hakikat, nak toroda nolak apa syuhub ing setan ai bi idznillah wa abada wa maf'ulun lah. Walahum lan tetep kedue setan fil akhirat dan akhirat adzabun disiksa wasibun kang langgeng daimun tegese langgeng. Ilaman kecuali setan khotifa kang nyerobot sapa setan al khotfata kan sak serobotan masdarul marrah. Masdarun tilafat khofa iku masdar il marratu tegese masdar marrah. Wal istisna uta istisna min dhamir yasmaun saing dhamir lafat yasmaun to yasmaun. Ela asma'u tegese ora krungu sapa ila setan kecuali setan ela yasmaul lauhal mahfud sapa ila setan kecuali setan ada dikang sami akan krungu sapa setan al mal kalimata ing kalimah minal malaikat sing malaikat fa akhadha mongko ngalap sapa apa napa syuhub utawa sapa Allah ditoriki syuhub utawa syuhub biiznillah ha ing set ya ing napa ing kalimat fa akhadha bisuratin mau sayatin jamae hum taha hum ya fa akhadha mongko ngalap sapa wa taala mongko ngalap apa syuhub ha ing kalimat utawa ngalap sapa Allah ha ing kalimat sing dijupuk setan untuk informasi sing dijupuk setan bisuratin kelan cepet utawa ha ing ya bener illa man khotifal khotfah ono Imam Suyuti wa atba'u syabun saking ulama ngomong sakarepe dhewe tapi kadung pinter ya bener terus ya no. Atba'u ini kul tatakan syihab syuhub mun kula maknani mawon nggih ila asma'u tegese ora krungu ila mahfud sapa ila setan kecuali setan ala dikang sami akan krungu sapa setan al kalimat ing kalimat menal malaikat saya malaikat fa akhudaha mongko ngalap apa sihab ha ing sajane ha ing sayatin bisuratin kelan cepet utawa ha ing kalimat sing digawa setan dijupuk meneh bisuratin kelan cepet menung mesti bener ya pokoke diwolak-walik tetep bener ngono nek Imam Suyuti tak nyangno tak nyang tak nego napa Fa'at bahu mongko ngetuti ing setan apa sihabun apa lintang kau kabun tegese nututi hu ing setan fa'at bahu walau illa man khotifal khotfata fa'at bahu mongko ngetuti hu ing setan sing gawa kalimat utawa hu ing man khotifal khotbah yaiku setan hu apa sihabun apa lintang kau kabun tegese lintang mudiun kang padang sakibun kang iso nembus Yaskubu kang iso nembus apa kabun mudi ing ikilah setan sing man dadi khotifal khotfah au yakhriku ta iso ngobong apa sihab ing setan au yuhbilu utawa ngoblokno gerduwe lho dadi gerduwe kena ben kenal setan dadi cari kiai-kiai iku gerduwe iku setan sing ape nyinceng aras terus diantem lintang terus dadi goblok iki dadi goblok terus dadi nopo cara Jawa gerduwo. Mulane manggon pring. Wong pring akeh rene digoni nek ora saking gobloke ngono maksude. Lah wong ana hotel dekne iso ndelik kok milih manggon apa? Pring. Lah iku goblok iku. Perkarane kena apa? Lintang. Mulane kanggo ngisor pring yo goblok berarti. Lah setan iku kan yo goblok. Wong ana hotel dekne nyilah yo ora konangan wong, gak bayar yo ora konangan. Kok milih manggon apa? Pring rene akeh. Mergo napa? Goblok jare kiai-kiai dadi gerduwo iku jare setan nek lintang terus dadi goblok. Dadi wis ora cerdas sing gerduwo niku ora cerdas. Mulane kadang konangan wong ape ngilang kesuwen mergo wis goblok. Dadi perangkate wis gak canggih. Nek setan asli kan melok kowe kira roh iku asli iku. Kowe kan ngalor kidul ya gowo napa? Setan wis yajri majrad memang bagian dari tubuh kamu sudah setan. Iki pas saiki bingung mau ngaji pusing dene piye. Nah, kedua gak iso, nempleki sampean yo ora iso, ape ngilang ya kesuwen. Dewe jare kiye-kiye iso kena apa? Kena lintang. Yukhbil manane au yukhbiru to goblokno apa kaukab utawa sihab hu ing setan. Fastaftihim. Mbok sampean anut kula mawon bingung kan ora anut aku malah. Fastafti mongko takok sira Muhammad him ing wong kafir Mekah. Lha Quran ge domir wis. Kan pertama walahum rujuke setan, ada buwasib mon setan. Man niku setan sebagian. Him rujuke wis ora setan meneh, fastafti him. Him ku rujuke ora ning sayatin sing arep. Kafir napa? Mekah. Dadi yo mlane domir teng Quran ra mesti balik ning arep.
Fastafti mongko takok sira Muhammad him ing kafir Mekah niki mun ganti pasal istaghfir. Tegese amrih gawe takok khobar sira. Kufar Makkah. Padahal mau walahum rujuke tese napa? Sayatin napa? Sayatin rujuke ning napa? Sayatin tapi fastaftihim rujuke mun manusa malih. Pangeran ya coba takon. Mergo manusa kancane setan. Ngene dadekno sitok. Ndomirin. Istaghfir tegese angel. Mulane ana wong kena setan itu kan supaya mire kan. Tapi kalau nanti diparani niku tiang sing tukang golek setan. Nanti dadi rezekine memang profesine berburu setan. Nanti sowan kula, tak takoki lha entuk apa Kang? Angsal arta. Profesine berburu setan dadi entuk dhuwit, mergo dadi entertainment. Fast tafsir data kowe golek setan ora entuk setan tapi entuk dhuwit. Fastafti mongko takok sira ing kafir Mekah istaghfir tegese takok sira kufar Mekah ta ing kafir Mekah takiran kelan takok sing netepno hukum atau tabihan utawa krana niat nyepelekno utawa niat ngenyek. Kowe takokno wong-wong iku ahum asaddu khalqan amman khalaqna. Ahum ana ta te kufar Mekah utawa umume wong kafir sapa wae iku asaddu iku luwih dahsyat apane khalqan penciptaane. Aman ana ta dibanding wong kholakna kang gawe ingsun ing man minal malaikati sing pira-pira malaikat wasamawati lan pira-pira langit wal aradin lan pira-pira bumi wa malan perkara fi makang dalam samawatan aradin wa fil ijani lan ing dalam nekakno biman kelan man taglibun utawi menangno lil uqala nu taglibul uqala mutaglibun lil uqala wonten al napa wonten al langsung ya taglibul uqala antene mesti taglibun lil uqala apa taglibul uqala taglibul ukola. Jadi biasanya orang ngono maksudnya ning ngarep-ngarep tahlibun lil ukola no tahlibun. Temene iki langsung ya. Tahlibul ukola utawa menangno sisi domir sing duweni akal. Inna satamne ingsun khalaqna gawe ingsun hum ing para manusa. Nah itu lho, kok tak wari domir. Pokoke ngaji iki kula enggak akan pernah bosen nerangno carane ngrujukno domir teng Quran. Mulai kula ngaji awal teng pundi mawon. Aku yakin jarang wong iso. Nek ibu-ibu iso kathah tapi jarang wong iso. Terus nek diterangno ya ora mesti paham. Dadi wis tapi dirungokno wae gak paham-paham lah ibu-ibu paham nyenengno guru. Inna satemene ingsun khalaqna gawe ingsun hum ing para manusa. Terus dari Imam Suyuti aslahum. Tegese asal usule manusa rupane Adam mintinen saking lemah lazibin kang lengket. Cara kene tanah liat. Lazimin apa lazikin? Lazibin apa lazimin? Lam alif za. Tenang aneh bodoh nih. Hah? Di dalam kurung, di luar kurung lazimin. Iya nak Qur'ane lazim karuan minta ini lazim. Sing iku lho sing tafsire iku. Ana Qur'ane karuan lazim bocah kok karuan. Mintinil lazim terus lazimin tegese kang nemplek lazim manane netepi kang netepi manane netepi ku gak mire-mire lho kok kowe diutang ngono kan gak mire-mire lha ku jenenge lazim dadi bahasa Arab utang luzum apa luzum iku selalu menghantui selalu netepi iku jenenge apa lazim la manusa digawe saka tanah sing lazim manane lazimin kang netepi yalsiku kang nemplek apa tin bil yadi ing tangan. Anal makna saat temene makna iku ana khalqahum saat temene gawe manusa dhaifun. Ana khalqahum saat temene awal penciptaane manusa dhaifun apes. Menai fala takabbaru mongko aja sombong sapa annas diingkari nabi lan ngingkari kanjeng nabi wal Qur'an lan Qur'an al muaddi kang iso nekakno apa ingkar ila halakihim maring rusake annas. Ila halakihim maring rusake annas. Ya ila halakihim maring rusake annas al yasir. Al yasir ngoten nggih. Mbah maksudnya tambah saya enak wae tambah di bar-bar malah saya enak dhewe. Ilaha lagi. Wal al mu'atti ilahi alagi. Masa kabeh alisir wae mau gifat. Ilaha lagi. Ya nak kula maknani ya iso tapi lucu dadi ilah lagi maring rusai annas al yasira ing dalam waktu sing cepet. Di mana al yasir masuk halak kok sifatnya sidik. Ilah lagi. Kabeh al yasir apa punya? Maknane apa?
Ya sih Yasir sing sithik, wong sithik gue koro-koro ae. Mesti rusak sing sithik apa rusak ing dalam zaman sing sedelo? Gak kira-kira wae sing dimaksud Imam Suyuti. Apa hen? Mos, kowe saingan ora tau bener. Ilahala yang menjadikan mereka rusak di zaman yang cepat apa rusak sing sedikit. Lah iya. Mestine macane Al Yasira nak ngono apa? Dadi nazak khofid. Karo kata mau bawa Jung. Al Yasiri apa Yasira, ha? Kowe jare sapa? Jare harokat. Gila lagi. Tak manani ngawur tapi bener. Atuk ngawurku timbang hati-hatimu ya. Dadi almuati. Aku kadung parak pangeran ngawurku sik apik timbang hati-hatimu. Dadi kadung menangan. Al muaddi fala yatakabbaru bi ingkarin nabi wal Qur'an. Al muaddi kang nekakno apa ingkar ilaha lagi maring rusake kufar. Wong ingkari nabi iku mendatangkan kerusakan. Mestine iku al yasira ing dalam zaman sing cepet. Nah, mana nih al yasiri rusak sing sithik. Maksudnya rusak iku seru apa sithik? Seru. Jadi orang aneh maksud itu. Ayo milih nanti, milih partai Al Jazeera atau Al Jazeera. Aneh rada. Ono sing salah gitu. Maksudnya itu ono sing apa? Mulai ngarepmu Imam Suyuti gak konsisten, gak karu-karuan. Ya, tapi ya mau lama. Saenake dhewe cek bener. Ibang kowe hati-hati cek bener Imam Suyuti ngawur. Ya ngono cung ya, gak mungkin nggih manfaat ayah halak kok disifati apa? Ya sir gak mungkin. Gak mungkin halak kok disifati apa? Anna khalqarum tu. Gampang ora mungkin rusak sing gampang. Ya padha wae cek nak gampang bagi Allah yes. Sana. Pokoke paham ya. Pokoke pilihane mau. Jadi pilihane iku ya semuanya ngono. Semuanya ngawur ya kena sementing pinter. Wong tafsir mon. Mengke kula terangkan gampang-gampang. Mun sementing tak sampean tak jak mikir kok ketok edong. Mung kan isi sosor wis maju wis. Bal ajib tawayas khorun. Bal tebal intiqalin karana pindah minego den sange siji tujuan ila akhara maring tujuan sing liya. Wa huwa utawi iki bal iku wa huwa utai al intiqal akhbaru ngabarno bi khalihi kelawan tingkae manusa wa halihim lan tingkae wong akeh. Bal ajibta washorun. Bal ajibta kados ini qiraah kita bal ajibta balik gawok sira. Sebagian qiraah bal ajibtu kan ekstrim sitok ajibta sitok ajibtu. Padha-padha qiraah sapa. Ajibta iku kowe nak tu ingsun. Nang qiraah sapa iku ya aneh. Ya tapi kok ilmu wis kudu mbok rungokno aneh ra aneh wong ilmu. Kaya kowe kadung muridku aneh ra aneh kadung murid stompo ae ajane ya aneh. Bifatita iklan fathah tak khitoban kharingi tabilin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ai min takdzibihim tekse sanging oleh gorono kufar iya ka ing sira Muhammad. Wa yashurun wa hum yashurun. Wa hum ta kufaru Mekah yashuruna iku padha ngrasa aneh sapa kufar minta ajubika saing gawak sira. Wa idza dzukiru lan nalikane denelingna sapa kufar wa itu tegese dinasihati sapa kufar bil Quran iklan Quran ayat kuruna ora padha eling sapa kufar. Ela ta iduna tegese ora nampa nasihat sapa kufar. Wa idza ra'au nalikane ningali sapa kufar ayatan ayat kan sika kil qamar iku dene pecahe rembulan yastasiruna iku wa idza ra'au ayatan yastasiruna mongko padha ngenyek sapa kufar yastahziuna tegese yastahziuna apa yastahzun yastahziuna iku kurang wawu ya wawune pira ya wawune hamzah le dul gak bar wawu ade hamzah cek ana wawune ta ana ge Pak Nah, ono berarti hamzah rontok digeser mus. Wae mono wawune hen. Wawu sitok kan ada hamzah, sing wawu jamak. Yasta. Ya macane yastaziun karo. Gak iku lho, bocah ndase hamzah lho nang ndi bocah kok. Oh, dasar Madura ya. Madura iki palsu, wis uripe ning Yogya, lahirane Yogya. Yo ora macane yastaziun to. Oh, jo yastazin. Gak hamzah itu digeser ning arep utawa dikai hamzah sitok iku ade wawu.
Sing sitok wawu apa? Jama. Berarti kan kurang wawu sitok nggih Misbah. Wes sampean piro wawune? Sing loro ono ngaco. Kalih. Oh maju kita pem berarti. Kemungkinannya itu maju. Maksudnya kena wawu loro tenan. Sitok ada hamzah, sitok jama. Wes lho boten. Utawa nak wawune sitok hamzah digeser mengarep kan. Dadi hamzah ben dhewean apa? Lah iya hamzah digeser kan ngono dhuwure ta ngarepe. Nah iku bener nah iku. Tapi nang ngono ya khot biasane wawu gitu. Nak tulisan Quran kan hamzah ning ngarep, wawune ning guri. Kaya apa? Ning gone Quran niku inna ma'akum inna ma nahnu mustazi'un. Ya hamzah digeser mengarep, wawune ning guri, ben wawune dadi wawu napa? Jama. Utawa wawune wawu pertama ada hamzah, wawu kedua jama. Dong ya? Madura, dong. Apa merdeka Madura? Merdeka sangka kemiskinan rasa sangka Indonesia maksudnya. Ya iku tenan ojo sampai salah lho. Sini-sini wong masalah. Khot kok tak terangno, khot itu pancen jangel tenan. Ya potensinya itu wawunya langsung dua, yang satu wawu wadah apa? Hamzah, yang satu wawu jama. Atau kalau wawunya satu hamzahnya digeser. Mergo nek hamzah yang ngarep dhuwure wawu iku kok dadine wawune sitok. Lha kuwi kitabku yo keliru, tapi sing maca kan bener. Nah, kitabmu bener sing maca keliru. Dadi aku asline kitabku lah yo keliru, tapi kan gak masalah. Gak ada akibat apa. Enak di kitab bener ra iso maca. Ambek kitab salah. Iso enak dihen. Enak di bojo ayu iso ra iso ngrayu, mbek elek iso ngrayu, enak di kan. Enak elek ra iso apa? Enak. Yo ora gelem mbek kowe ngono. Wis tak wari domir sik. Masalah makna-makna sing Imam Suyuti saenake dhewe, tapi saenake wong alim ya bener. Tak terangno domire Quran. Saya itu punya sinau tafsir Munir Syekh Nawawi itu. Kan sanad kita dekat sekali sama Syekh Nawawi karena beliau orang Indonesia. Itu beliau di antara alat analisisnya, termasuk beliau jadi khasnya itu, beliau mengatakan ya juzu tauji'ud dhamair fil Quran. Saya ulang lagi, ya juzu tauji'ud dhamair fil Quran. Ini kula catat betul di tafsir saya. Boleh membagi-bagi domir di dalam Quran. Domir dibagi itu misalnya begini. Rungokno misalnya bahasa Indonesia mawon. Saya melihat beberapa lelaki. Ya berarti ra'aitu rijalan apa? Ra'aitu rijalan. Terus minhum qa'im wa minhum qa'id misalnya. Sebagian ada yang berdiri, sebagian ada yang duduk. Pertanyaannya ketika minhum qa'id itu yang qa'id itu orang satu apa sebetulnya minhum qa'idun? Lalu satu di sini itu satu orang apa satu kelompok? Ndak misalnya rungokno awas kena keliru. Mudura rungokno. Ra'aitu rijalan minhum qa'idun itu yang duduk satu apa bisa dua tiga? Piro Mas? Dua tiga. Nah kowe ora mudura. Iki wong Yogya kowe. Dua hen. Loh kok dengaran kok rukun? Wong kok itu kan mufrad. Nah itu problemnya bahasa Arab. Ketika lafadz mufrad atau jamak itu kalau Quran itu tidak fanatik seperti itu. Kalau di bahasa Arab biasa jamak ya jamak, mufrad ya. Nah sekarang kalau jamak tetap jamak itu ada masalah. Kalau untuk maknani Quran misalnya gini. Inna khalaqnahum min tinil lazib. Hum itu rujuknya semua manusia. Kalau semua manusia termasuk kue kabeh iki kan kamu sudah diciptakan dari mani, tidak langsung dari tanah. Yang benar-benar dari tanah kan hanya Adam, napa? Makanya hum dirudukkan hum aslahum Adam. Karena yang sudah manusia ini dari mani. Paham ya Fuad ya? Makanya domir di Quran itu beda dengan domir yang dalam kitab. Serungono misalnya di surat apa ya? Surat apa ya Fuad? Sing ono tentang penciptaan manusia normal ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibim minal ba'si. Itu surat apa? Surat Haji apa Anbiya? Haji apa Anbiya?
Pokoknya jus itu lah haji apa biar gimana. Ikan akeh ngapal Quran nggak sing rapal oh iki ngarep-ngarep kok. Haji apa biar? Yakin? Pokoknya wong lomba ya. Ya Yuhan rukono ya Yuhan nasu manusa ya. Manusa nglebokno kowe. In kuntum fi raibim minal ba'tsi terus fa inna khalaqnakum min turab. Kum itu rujuknya ke Adam apa ke manusia yang diciptakan sekarang? Skandani kok. Lah padahal manusia sekarang sudah tidak min turab. Manusia sekarang itu yang ikut summa min nutfah. Wah, ngelker atau mikir ngono? Wah, aku yakin, gak tahu. Wes kiai lah wis gak ngarah tau mikir ngono tenanan. Lho nek aku bakat, masalahnya semenjak nekuni tafsir dadi. Mulane nek dibantah ra trimo ora krana sombong, wong tau sinau kok bantah. Iku jenenge ra bantah, aku takok cuma isin gayane kritis, paham ya. Ayo jajal, ayo pikirna ayo. Jadi mulane Imam Suyuti saenake dhewe karena beliau mulai kecil belajar Quran, akhirnya nggih domir sak karepe dhewe. Nah kowe sak karepe dhewe njen mergo ra iso. Sirai saenake dhewe ku kemungkinane loro. Saking pintere. Utawa saking paisane. Kok pas sepeda motor lho. Ana sing buwanter saking lihaine, ana saking ngawure, ya sing loro tok kemungkinan manusia. Kaya wong lho, ana urip saenake ra mikir mergo wali. Wali ku ora usah mikir untuk rezeki mirahaisul ya. Ana saenake mergo njen ra di pekerjaan tetap. Lah iku sing bahaya iku. Ya Yuhannas wae rungokno sing apal-apal ya. Inna khalaqnakum min turab. Sekarang pertanyaannya kum itu rujuknya kemana? Saya menciptakan kalian semua. Min turab. Yang min turab kan hanya Adam. Terus bareng ngono summa min nutfah itu Adam tidak masuk karena Adam tidak min nutfah min turab. Maka kata Imam Nawawi, domir di Quran itu beda dengan domir ketika orang ngarang kitab. Domir itu boleh di zigzag, di tauzek. Di tauzek itu kesana kemari gak jelas. Lah carane ngerti piye? Ya angger kowe parak pangeran yo ngerti. Lah aku alhamdulillah ngerti. Mulane kula GR parak pangeran. Nah sing parak pangeran ora roh. Lah iku jenenge ad-dhamir fid dhamir fa malam ya'rifid dhamir fa laysa lahu dhamir ning ati. Nak ora roh dhamir berarti gak duwe ati. Paham ya? Jadi misalnya kayak di pembantu, misalnya kayak bujum telu, ayu elek sedengan, terus di pembantu, ini duit 1 juta kayak no bujuku. Nah pembantu nih roh, itu mesti dikasih sing paling ayu. Kau nggak mungkin elek tiga 1 juta. Utawa saya pembantu saya oleh mikir gak, itu mesti dikasih sing elek benang mulai gak ganggu kan ya mungkin kabeh. Tapi problemnya itu domir itu jelas. Mulai kuno domir itu kayak no iku, rujuknya pun ngono tok. Coroknya dari pembantu miladi. Kayak diwajikan bojone telu. Elek ayu sedengan. Terus cung duit iki kayak no iku 1 juta. Coroknya jadi bantu bakal sing di Mas. Sing elek sing ayu sedengan gak kira-kira iki milih ndi. Ayo. Lah gue kan. Iku kok domire telu. Dadi domir iku pancen mulai dhisik iku selucu. Nasibe domir iku wis lucu. Mergo domir iku fi'lul qalbi. Napa fi'lul qalbi? Wis pangeran sing pirsa. Tapi tetep iso diakal. Diakale ya mau saya melihat mereka, saya melihat dia, saya melihat. Bahasa Indonesia kan ya padha. Nyai nek terakhir iso balik ning jamak. Saya melihat para manusia, kemudian saya menghormati mereka. Kadang orang bilang saya menghormatinya, menghormati mereka. Atau dan semuanya saya hormati. Nah problemnya gini, makanya ketika Allah ngendikan ya Yuhan nasu, saya ulang lagi, ya Yuhan nasu itu manusia kafir apa manusia muslim? Nggak, jawab satu-satu dulu. Ben latihan alim. Sengapal surat, mau surat apa? Haji. Ya Yuhan nasu itu lagi fatwa mantep. Gua nang keliru surat Anbiya karena itu surat, tapi kita surat haji. Gak ben yakin aja. Ya Yuhan nasu he eleng-eleng para manusia iku wong kafir atau wong Islam? Ora usah isin keliru ora apa-apa, ning ngarepe guru keliru ora apa-apa. Sing ra jawab iku gaya tok kepen ketok alim, gaya-gayanan tok.
Ya ayuhan nasu eling-eling manusa kafir apa mukmin? Mukmin apa kafir? Apa semua? Nah, iku masalah Anda. Ayo cek delok nang tafsir Jalalain. Surat apa, Pak? Surat Haji delok ning surat nggo Jalalain. Ya ayuhan nasu kafir ta mukmin? Delok nang fatwa kowe cepet iki sing kitab Fuadin, tafsir Jalalain ya ayuhan nasu. Mboten maksudnya ya ayuhan nasu teng tafsir Jalalain kafir apa mukmin? Ta ahli Mekah. Ben sampean roh bingunge domir. Lho iki ngaji gaya wong alim ben kowe rodok terangkat derajate. Surat Haji dul ning gone tafsir Jalalain. Ahli Mekah. Tenan ta ora iku? Nomor piro Jalalain iki? Nomor piro, Jung? Mbok delok ta kira-kira? Delok ben ana seksine wong iku adil ta ora ya ora jelas. Delok. Lho nyen kudu ana seksine ora krana sudzon pancen. Waca ge foto aja. Ya ayuhan nasu. Hah? Mekathok apa ora bahir gue kowe. Ojo bodoni lho. Ka ana bahir. Hah? Ana bahir. Berarti Wahib penduduk Mekah dan ono iku malah Imam Suyuti malah repot meneh. Dan yang lainnya. Ora ono, ana kitabmu. Mboten sing mulai ing kuntum fi raibih. Ada mekathok to? Lah saiki tak takoki, awas yo. Sing kadung ngomong tak takoki. Lah saiki manusa sing digawe saka nutfah penduduk Mekah tok apa kabeh? Ayo jawab. Lah iya aneh-aneh wae. Artinya gini cara Imam Nawawi, ya ayuhan nasu itu karena yang ingkar penduduk Mekah ya sudah sing diomongi penduduk Mekah. Terus inna khalaqnakum balik kalian semua yang tidak ada hubungannya dengan penduduk Mekah. Lalu jenis tauzi'ud dhamair dhamir itu dibagi-bagi. Kayak ngene iki lho. Kayak kula ngamuk Duasar wong Madura misalnya, Duasar wong Jogja. Maksudku yo kadang dasar wong Indonesia. Maksudnya cuma sing diomongi ning ngarepe kan dasar wong Jogja, pemalas misalnya. Tak maksud ya wong Indonesia kan khasnya kan pemalas dibanding wong Singapura. Terus dari wong Indonesia, ora pemalas, wis ngerti nak donya ora penting. Wong Singapura wae sing goblok. Barang ora penting kok diburu nganti ngono lah iku. Mulane aku muni wong Indonesia pemalas wis nyamade. Nak wong ulama ngomong ngono made, wis ngerti donya ora penting dadi yo santai wae napa? Pinter di Indonesia sampai Singapura. Terus dadi makome wis ngerti nak donya mataul ghurur. Lah iya domber saya rungono ae. Enggak iki ngaji tenan. Ya ayuhan nasu kan jelas maknane penduduk Mekah. Pertanyaannya ketika inna khalaqnakum min turab itu nyatanya hanya Adam. Yang diciptakan dari turab kan hanya setelah itu kan semua manusia diciptakan dari mani. Makanya inna khalaqnakum min turab summa min nutfah. Jadi nak nerjemah ngene, wahai para manusia, kamu sebagai manusia yang awal itu diciptakan dari turab, kemudian periode kedua setelah Adam diciptakan dari mani. Berarti kumnya ini dibagi-bagi enggak? Dibagi-bagi lah. Ya mulane cara Imam Nawawi, saya Nawawi itu ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Jadi dhamir itu boleh dibagi-bagi dalam Quran. Ya tadi proporsional tadi apa? Nah, makanya di sini juga sama. Inna khalaqnahum min tinil lazib. Hum itu enggak bisa kamu rujukkan ke manusia semuanya yang di surat Shofat. Hum hanya aslahum apa? Mriki apa? Inna khalaqnahum aslahum. Rupane napa? Adam. Iku min tinil lazib. Ya kok kono bareng, pinter tenan. Wis maju lah pokoke maju. Mun kula baleni mun niku ora penting ya. Mesti lumayan lah dadi pinter wis. Alhamdulillah napa? Dadi pinter wis. Aku lo terangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Wassofati sofa. Kita ngikuti yang dipilih Imam Suyuti. Demi malaikat yang berbaris. Fazza jiroti zajro demi malaikat sing mengarak napa? Mega atau mendung. Terus fataliyati dzikra demi malaikat yang membaca Quran. Terus semua itu jadi ilmu, jadi pengetahuan bahwa semuanya peringatan bahwa inna ilahakum lawahid, sesungguhnya Tuhan kamu itu satu. Nah, sebagian ulama mengatakan sofat itu ya karena fi'il isim fa'il yang dimasuki al itu li ta'mim,
Ya maknanya gini sebagian malaikat sebagian ulama wasofati sofa demi apa saja yang berbaris wazajiroti fazajiroti napa? Ya jira demi apa saja yang bisa napa mengarak tadi. Terus fataliyati dzikra ya demi apa saja yang membaca ayat-ayat Allah. Nah pertanyaannya tadi terus begitu. Saya pernah baca beberapa kitab begini, ruangno nggih. Misalnya pisang itu kandung vitamin A. Drungokno nggih. Misalnya air mengandung mineral. Terus misalnya apa itu halilintar atau apa ini karena pertemuan apa-apa terus menjadi halilintar. Kalau agama tetap mengistilahkan halilintar adalah malaikat yang begini. Nanti ada malaikat penjaga mendung, penjaga angin macam-macam. Pertanyaannya begini. Apa betul Allah menciptakan malaikat untuk ngatur apa? Hujan, ngatur mega, ngatur apa halilintar. Tapi kata beberapa ulama modern, kados era-era modern, cara berpikir begini. Manusia itu yang jelas itu butuh nama, rungokno nggih. Tapi sama ndak harus jadi sekuler. Manusia itu butuh nama. Nah, nama itu oleh agama semuanya dikatakan malaikat. Kalau kamu andaikan orang ateis atau orang barat atau orang modern, mungkin menamai itu ini mengandung listrik. Mendung, mega ini mengandung listrik sehingga kalau benturan terjadi gini. Sama. Misalnya manusia ketika berpenyakitan, itu ada malaikat yang menjaga kamu. Ketika penyakitan, malaikat yang bagian penyakit ngurus kamu. Ilmu medis darani penyakit itu kuman, yang kesehatan itu gizi atau vitamin. Tapi yang jelas kebutuhan manusia sebenarnya di nama. Maka kata Imam Ghazali, kamu tidak usah terikat oleh nama. Nama itu setiap kelompok akan punya. Tapi yang pasti ada unsur yang di situ. Lah unsur itu agama menamai malaikat. Orang modern menamai unsur itu bisa vitamin, bisa listrik, apa saja sesuai konteks yang dibicarakan. Ini rungokno. Nah kata ulama-ulama, kecuali malaikat saksiyah kayak Jibril, Mikail, itu semuanya akan mengatakan itu malaikat. Tapi kalau malaikat yang lain-lain itu penamaan, kekuatan yang luar biasa, yang orang ini butuh nama. Nah butuh nama itu pilihan agama menamai itu malaikat, pilihan modern mungkin nama ini zat apa, fungsi apa. Maka kamu tidak perlu misalnya tersiksa begini. Kata hadis malaikat halilintar itu adalah pecute malaikat kan gitu. Kayak cilik kan krungu nggih. Domone cara wong kuno-kuno jare halilintar itu pecute malaikat. Terus kamu sekarang modern belajar tentang ilmu alam misalnya. Oh ndak ini pertemuan dua ini terus gini-gini maka jadi listrik. Pertanyaannya listrik sendiri kamu namanya apa coba? Listrik adalah sinar, ya ndak juga. Listrik ada. Kowe lah ya mau butuhe ana jenenge, nek ngono iku jenenge listrik lah. Kowe kiai kuno lah ya cara aku pecute malaikat terus bedane opo ngono. Paham maksudnya? Jadi memang manusia itu butuh nama. Nah, enggak masalah. Yang penting yang al-ismu ya dulu alal musamma. Makanya itu selalu menjadi pertanyaan. Maka kamu tidak usah iskal. Sekarang tuh sering ada pertanyaan, gimana hubungan sain dengan Quran? Hubungannya piye? Ya baik-baik saja. Gimana? Selama ini ya ora tau ono demo, baik-baik saja. Kowe kok aneh-aneh wae. Jadi ya sekarang ini gitu. Misalnya saya ini pakai baju putih. Kowe darani ini mungkin baju hem. Mungkin orang Arab darani jubah. Kalau wong Jawa kuno darani ageman. Apa saja wong nama wae. Sementing manusia dari awalnya butuh nama. Dan nama itu bisa rubah. Misalnya begini ya. Saya itu kan sering ngukuri apa. Misalnya saya kan banyak kenal sama dokter kandungan atau dokter bedah. Satuan ukuran orang namain kan apa? Senti, ya kan? Mili senti, satuan ukuran. Orang Arab mungkin bilang diro, bilang macam-macam. Yang dibutuhkan itu kan kesepakatan. Saya ulang lagi ya. Ketika pas dibutuhkan. Mun iki senam otak, zaman tambah cerdas. Angel temen rangno ya Allah ya Allah. Ajane aku wis paham tapi mahamno kan butuh seni. Ndi mau pulpen gue yang tak terangno. Hen rungokno hen. Awas kan ora paham. Ya, ini tuh berapa senti? Mustafa Raro senti-sentinan. Sampe ini berapa senti? Enggak Mustafa tak tahu ke sampe ini berapa senti, Mas?
Sampai 4 cm. Subhanallah. Sampai itu cari 4 cm. Subhanallah. Piro? Sampai ini piro? Piro? Piye 4? 2 malah kok sampai 4. Bener. Kowe sih sing ari apa? 2 menurut Anut Fauzi mergo dene tukang keker ya, tukang apa? Apa tugas apa? Bagian apa? Ngitung apa? Oh iya, tukang analisis panjang beradar sebagainya. Dene untuk RSK menganalisis iku. Wes 2 cm, mesti sampe 2 cm, Mus. Piro? Ketika ini 2 cm, terus orang Arab misalnya bilang ini setengah dirok misalnya. Atau orang lain bilang ini sak driji. Sak ketekane driji. Butuhnya nanti setelah dipakai. Misalnya menyuntikkan alat suntik untuk pengganti kencing. Itu masukkan alat itu 1 cm atau 2 cm. Pertanyaannya 2 cm ini dinisbatkan ke siapa? 2 cm apa? Makanya ini kan angel nerangno kuwi masyaallah, angel tenan angel. Dora tau pinter ya apa dadi nerangno niku angel. Kan pernah ya. Itu di depan saya ada seorang dokter bedah ya. Ada orang nggak bisa kencing gitu. Kalau perempuan sama lelaki kan untuk memasukkan alatnya supaya pengganti apa? Jalur apa? Kencing itu kan beda. Kalau lelaki agak dalam, kalau putri itu nggak pati apa? Dalam, memang kadarnya beda. Terus dokter itu bilang, masukkan saja 1 cm. Nah, lalu di ilmu medis daripada lama mengukur, ukuran itu sudah dibikin. Dan itu mungkin dinamai apa gitu, yang tidak pakai senti. Nah, pertanyaannya, ketika Allah bikin nama, ya seperti itu. Makanya kalau sampai ngaji, orang boleh ngosor sholat itu setelah perjalanan sitata asyara farsakhon, 16 farsah. Terus 1 farsah sekian mil, 1 mil sekian. Sampai di kitab diterangno sak khutwah itu 6 jangka itu sak kodam. Berapa kodam kan sampai sama di bab zakat juga gitu. Zakatnya emas itu 20 miskol. Itu sama dengan sekian biji gandum. Sampai dihitung sedemikian rupa. Pertanyaannya sebetulnya itu nama-nama itu hanya kita butuh kesepakatan. Ketika memerintahkan masukkan itu 1 inci. Nah, pertanyaannya ketika ini itu kamu katakan 1 inci, orang lain bedui kuno, kira-kira tahu nggak bahasa inci? Mendingan mending ini sak ketekane driji. Lah, sehingga waktu yang dibutuhkan itu apa ya sudah kodrol unmulah, koyok sak pucuke driji. Nah, sampean tak wari dadi wong alim ben ngerti. Lah dulu dengerin ya. Karena nggak ada jam, saya ulang lagi dulu itu nggak ada jam. Maka Rasulullah itu kalau sahabat cerita gini, saya sholat asar bersama Rasulullah, kemudian sebagian kita pulang menyembelih unta. Unta itu disembelih, dimasak, dibagi ke 1 kampung. Itu matahari belum sampai terbenam. Terus ada yang ngukur itu betapa asar itu kira-kira jam 3. Karena kalau asar itu 4:30, pasti untuk itu nggak cukup. Terus ada yang cara ngukur begini, saya itu sholat maghrib sama Nabi, kemudian saya melempar panah, saya masih tahu jatuhnya panah di mana. Berarti waktu maghrib itu tidak sampai gelap-gelap amat, karena jadi sahabat dulu, gonita ini waktu maghrib kapan ini, Nabi adzan, gamane Nabi nyuruh Bilal adzan, dia langsung lempar panah. Dan saya tahu jatuhnya panah itu di mana, berarti maghrib itu cek padang jinglang, meskipun wis hurubus samsi, jadi gak usah nganteni peteng apa dedet. Mereka ngukuri sahabat itu sampai. Nah subuh juga gitu ngukurnya sahabat. Kita subuh sama Nabi, kemudian kita keluar, layak rifu ahaduna, layak rifu ba'duna ba'dun min syiddatil ghalas. Kita ketika keluar dari masjid, wajah kita tidak saling kenal karena banget petengnya. Nah, jadi dulu itu ukurannya seperti itu. Nah, yang penting ukuran itu 1 kesepakatan apa? 1 kesepakatan. Nah, sama. Kita ini hanya butuh seorang manusia itu darani ono bledek iku sebabe apa? Wong modern seneng muni pertemuan negatif dan
Wong kuno seneng darane iku pecute malaikat kok angel temen jenenge ngono. Dadi butuhe iku roh jenenge apa? Wis kaya wong kriting jenenge apa ki? Nak darane kriting kan. Ana wong darane gak iku rambut ra kena diatur. Pokoke butuhe kok ana jenenge apa? Butuhe ana jeneng. Yo ajane kan ra mendesak coba misale upil barani upil sebab apa ya? Butuhe ana kesepakatan, aja geman ndak kok upil ning minuman iku tok. Andai kan dari dulu namanya ndak upil kan gak masalah. Kenapa pilihannya upil? Kan gak mungkin ngono barani emas. Mulane bener kiai kuno, kadang cangkem elek. Kena apa lombok kok pedes? Ayo jawab piye? Jawab kiai kuno gampang, mergo nak manis jenenge gula, mergo mangkel. Jadi manusia itu mau butuh kesepakatan. Nak ngono iku jenenge upil, mulane aja dakok ning es jus misalnya. Ya ngono tok. Tapi umpama mulai awal kok gak dijinakno upil kan ya ora masalah, asal nama yang disepakati. Yaiku sirine Quran ngendikan wa 'allama adamal asma. Jadi pertama manusa diwarai iku jeneng. Karena ini kita butuh kesepakatan. Ojo sampai wong ora ana kesepakatan. Akhirnya iki jenenge idu, iki jenenge taek, iki jenenge darah. Ojo sampai ketika lucung anakem kok metu darahe, terus anake ra paham. Darah iku apa? Kan bingung. Makanya pertama manusa diwarai iku jeneng. Karena ini butuh titik kesepakatan. Nah, butuhe iku ana mendung, ana mega, ana bledek lah. Makanya terus nah orang sekarang saking gobloke, mbok saking ngawure, mbok saking gak sopane. Butuhe ngugat agama. Mana ada dalam makanan ada malaikat, adanya vitamin. Wong kuno darane wis pokoke bekase wudu dadi malaikat sing ndongakno kowe. Mulane masyhur ana wong sampai dadi valid iku mati separo gara-gara bar wudu terus ngidak-ngidak bekase wudu. Jare ben malaikate mati. Mergo ndekne krungu hadise Nabi bekase wudu dadi napa? Malaikat. Mbah lha wong iku nasib elek terus kuwalat dadi valid, dadi napa? Mati separo. Nah, kita kan tidak pernah tahu sing dimaksud Allah dengan semua malaikat itu apa. Kecuali malaikat saksial. Ketemu kita bayangkan kayak Jibril, Mikail. Malaikat yang kayak itu, malaikatul to'am, malaikatul sahab, malaikat-malaikat sing gini itu apa? Kowe ora usah mikir ngono, sementing ojo pertentangkan dengan sains, dengan ilmu. Mergo selawase agama iku ora akan beda dengan ilmu. Iku eling-eling, mun nang ngandel kula. Nak sampean gak kepengin napa celaka donya akhirat. Mergo aja sampe ilmu iku nggugat agama, ya ora oleh agama itu gugat ilmu. Karena dari dulu agama ini kaum yaqilun, kaum yatafakkarun. Jadi misalnya kok ngene. Oh, manusia itu gampang emosi karena terdorong oleh setan. Orang modern enggak percaya, sing mari emosi ku darah tinggi karena kakean mangan daging, mangan uyah. Sing mari emosi ora di dhuwit. Itu kan sepakat kowe kan. Nah, agama itu butuh nama itu. Wong gampang emosi, itu mesti terprovokasi setan. Segala negatif oleh agama kan dikatakan. Nah, kenapa itu dikatakan setan? Ya, yang namanya emosi itu tidak positif. Ya sudah kita namai setan. Kowe karena sok ahli ilmu medis darah Nawa itu karena darah tinggi. Itu karena suhu badannya enggak seimbang. Sauni-unimu lah. Yang penting manusia butuhnya roh jenenge. Nah, makanya ini problem. Nah, problemnya adalah sing sok ilmiah lalu anti agama. Sing sok agama kadang anti ilmiah. Sejane tidak perlu seperti itu. Kita tidak pernah tahu hakikat ini. Nanti setelah di akhirat baru tahu. Fakashafna angka hitoaka fabasorokal yauma hadid. Makanya ini perlu saya ukar. Jadi agama akan bilang orang yang emosi itu diprovokasi setan. Andai kan dia ingat Allah bahwa semuanya sesuatu itu qadaro makduro, itu pasti tidak emosi. Karena ya itu nyatanya ya. Misalnya ada orang alim nggak punya uang, terus disepelekno wong. Wis ra di duit disepelekno wong. Orang ini alim walinya Allah, pasti nggak emosi karena dia ingat dinyek wong iku ibadah. Sing ngenyek ndekne ngono iku ya kersane Allah. Ngerasa kersane Allah iku apik. Biasa, masyhur itu di tirak tarik-tarik. Said Ja'far Shadiq itu putranya Said Muhammad Bakir itu dinyek wong. Nyuwun sewu bahkan sebagian riwayat sampai diidoni, dia asik saja lewat. Ketika ditanya yang ngenyek itu jajal,
Kenapa Anda tidak emosi? Kata Said Bakir, apa kamu melihat saya ini orang sing anti mbek kodok qadar? Apa yang kamu lakukan ke saya? Pertama yang saya pikirkan adalah kulun bimuradillah. Semua ini kehendak, sampai malu yang mempermalukan beliau itu. Nyatanya betul, orang tertentu yang dekat Allah itu benar-benar nggak apa-apa, nggak ngefek. Ada orang dirasani orang dihujat, ulama dulu, malah ngirimi uang. Saya kirimno duit orang ini kau yang hujat saya. Kenapa? Dia mengasihkan kebaikannya ke saya dan menanggung keburukan saya ke dia. Ya, maka orang seperti itu harus dikasih hadiah. Itu coba yang bisa membuat pikiran gitu itu kira-kira buat arani malaikat atau setan? Enggak kira-kira saja. Malaikat kan. Nah, lalu ilmu modern enggak akan menganalisis ini. Wah, itu karena bacaannya banyak. Dia terdorong oleh khazanah bacaannya terus mengkhayal seperti tokoh idolanya. Jadilah perilaku seperti itu. Wes sak uni-unimu. Wong kowe ya wong nganggur. Paham? Penggaweamu seminar ya sak uni-unimu. Lah kadang seminar kan profesi, orang gue analisis. Wah, ini yang akan menang 01, karena gini, yang menang 02 gini-gini. Jajal dekne tantang ya, jajal nyalokno bupati ora wani dene. Padahal ahli polling kudune kan mesti menang ya dene. Kadang terlalu manusia itu kabeh di seminar, sebagian ilmu itu butuhnya dilakoni ora di seminarno. Sama seperti tentang perempuan misalnya. Di kaidah fikih jelas yuhtatu fil abdo mala yuhtatu fil ghairiha. Dalam penghalalan perempuan, apalagi urusan hubungan intim, itu agama lebih ikhtiyat ketimbang penghalalan yang lain. Sehingga persyaratan halal dalam nikah itu lebih ketat ketimbang persyaratan halal dalam be. Karena ada kaidah tadi apa? Yuhtatu fil abdo mala yuhtatu fil ghairiha. Sehingga kalau ada perempuan yang potensi sudah pernah punya suami kok bilang saya terbebas dari suami, itu harus ditanyakan kesaksiannya karena bahaya kalau nyata-nyata suami orang lain. Tapi kalau ada orang bilang ini jam saya, maka al-qaulu qaulu sahibil yad, asal dia menguasai barang itu kita boleh percaya. Tapi kalau masalah abdo, masalah barangnya perempuan harus lebih hati-hati. Sehingga orang yang takut Allah gak akan berdebat tentang yang nyelimet-nyelimet karena terdorong rasa apa? Takut. Lah rasa takut itu disebabkan apa? Ya disebabkan takut Allah. Kalau akademisi enggak, ditakut datanya tidak akurat. Sama-sama istilahnya takut. Nah politisi enggak takut, enggak menarik coro publik. Bar saya malah lebih lagi takut lagi. Gak penting bener salah. Yang paling ditakuti adalah apa? Bikin isu yang tidak diterima publik itu paling ditakuti apa? Politikus. Kalau yang paling ditakuti ulama apa? Bikin statement sing dadekno gak diridani Allah. Semua namanya takut. Pokoknya sementing ngono iku jenenge takut. Lah nak maju ngambil sikap kemungkinannya jenenge ngawur, maju gak perhitungan. Sementing ono jenenge. Paham tak maksud teman? Nah sekarang orang itu gak tahu mikir kaya aku ya akhirnya jarang sing gelem mikir akhirnya enggak ada malaikat sahab, malaikat bledek, enggak ada gini-gini sing ono pecute malaikat ra ono ya memang dalam mendung ngandung listrik terus ketemu benturan terus jadi. Lah ya kena apa mbok arani listrik? Pertanyaan saya. Kenapa ini mbok arani negatif, mbok arani positif? Kan iso wae dari awal sing negatif mbok gawe plus, sing positif mbok gawe min. Sah enggak? Andekan dari awal kamu bikin gitu. Kethu iki jenenge apa kan? Ireng. Misalnya mulai dhisik wong darani putih, sing wekmu darani ireng. Sah ta ora? Sah. Dong to ya. Lho pinter. Ngono kok ora tau mikir ngono kok. Dong ya. Paham ya? Paham ya? Wis mulai to. Awas yo baru. Debat padha ra mutune. Debat ku ambek aja anak debat kowe ra gelem gak trimo maksudnya. Mau aku mikir suwe kok. Jadi itu makanya sirinya kenapa kenangannya Allah sama Adam. Pertama yang diajarkan itu wa 'allama Adamal supaya ada kesepakatan. Nak kowe aja mlebu ning geni. Ya jenenge geni kesepakatannya seperti itu. Nak ngombe banyu, kesepakatannya banyu ya seperti itu. Anda kan dari awal geni darani banyu, banyu darani geni kan enggak masalah. Dari awal loh ya. Kalau sekarang masalah. Terus anak ngombe geni. Paham ya? Jadi
Yes ngono iku jenenge geni, angger sing panas ngono iku jenenge geni. Nek sing ngono iku jenenge banyu. Kok takokno meneh, kenapa harus namanya air? Kenapa ada yang lain? Kenapa ada ini saja yang dinamai api, yang itu dinamai air? Ya ora usah ngono dul. Lah sama dadi nak debat agama, pokoke cara aku bledek iku malaikat. Wes jare Ruhin, gak iku Gus listrik, aku tau ngaji ilmu alam. Ya wes yang penting sepakat. Nak ngono iku jenenge bledek aja cekel dul. Ngono sing penting iku wae. Kecuali kowe sapa wong Jawa sing jedeg jare iku. Sapa? Ki Ageng Selo ya. Jare nyekel bledek. Tapi kira kurang pegawean bledek kudu cekel. Tapi iku menawa ya buyutku ngene iku kula turunane wong jaduk. Maksudnya mbok piye nyekel bledek. Jadi yang jelas yang menuso dari awal itu butuh napa? Nama. Lah nama iki butuh kanggo kesepakatan. Itu jenenge wa 'allama adamal asma. Jadi iki penting, tak rungokno tenan iku penting. Nah, semua barang sing jelek iku terus kita sepakat ngono iku darani setan. Sing apik darani malaikat. Lah manusa nek elek banget ya ora apa-apa mbak arani setan, tapi aja sakit, tapi aja iso. Mulane min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas. Wa kadzalikal ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni. Sajane kowe ngene-ngene iki nak pas ra bener iso darane oh setan. Tapi kok go jalalen ya ora sida setan kan ngono. Tapi sajane sa istilah apa sayatinal insi jini jajal maknane apa? Setan-setan. Manusa lan setan-setan. Bahkan ning ayat iku dhisik manusa saya tinal insi. Nak delok ngono berarti setan manusa mbek jin agati. Tapi yo ora usah ngono. Tapi ono setan saksiyah yaiku iblis dajjal. Nah malaikat ya sama, ada malaikat saksiyah kok Jibril Mikail, ono malaikatut to'am, malaikatut sahab. Lha iku malaikat-malaikat sing kita ora roh kecuali min jarodi tasmiyah. Namanya pokoknya seperti itu. Dong ya. Jadi kayak iblis, dajjal sekarwan setan saksiyah. Setan. Tapi ada setan sing ibaratun anis sayyi'ah. Lha iku saka manusa partai ini. Mergo setan sing ibaratun anis sayyi'ah. Paham dong ya? Makanya ono setan saksiyah kaya dajjal, iblis. Ono setan mau ibaratun anis sayyi'ah. Jadi misalnya ono wong kok nawakal merkosa anak, mesti wong sepakat oh setan ya. Iku ora manusa tapi kan tetap DKTP. Tapi wong sepakat mesti ngono iku darani misalnya merkosa anak. Lha iku sayatinal insi wal jin. Dong ya. Alhamdulillah sesuk pinter deh. Kok malah tok kono barang lek. Maksudnya kowe iku tak terangno ben duwe perangkat go maknani Quran. Ya eling-eling ya dawuh Senawi. Ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Khusus Quran iku oleh domir disilang-silang. Nak ning kitab ora mungkin. Ora cukup ilmune mu'allif go sing iso mung Quran tok. Ya mau contohnya mau. Ya ayuhan nasu in kuntum fi raibin ya. Fi raibim minal ba'tsi fa inna khalaqnakum min turab. Padahal kum di sini yang min turab hanya Adam. Summa min nutfah jami'il basar ba'da Adam. Dong ya. Lagu jenenge apa? Tauzi'ud dhamair. Dhamir dipotong-potong, engko dipasang dhewe sesuai konteksnya. Jadi kira-kira gini. Saya punya tamu Mbah Mun, Mustafa, Ruhin, Ki Fuad. Maka muliakan mereka. Mesti pikiranku Mbah Mun mbek Ki Fuad Ruhin ora ngger mangan ngono. Itu orang mesti tahu proporsinya. Gak iso Ruhin, mereka kan nglebokno aku. Tapi kata mulyakno iki gak pas diterapno ning kan mesti wong roh dhewe ngene lho. Maksudnya iku dong to ya. Wis pokoke ngono ora usah. Paham? Ngono kok ora roh lho. Wis pokoke ngono kok angel temen rang. Wis pokoke ad-dhamir fid dhamir fa malam ya'rifid dhamir fa laysa lahu dhamir. Semoga ngene ya ila halakihim al yasiri kang cepet utawa kang al yasira ing dalam zaman sing cepet. Mosok halakihim al yasiri kang wae mana lho sithik ya. Waduh. Yang betul ngaji wong ngono. Pokoke paham ya sementing ya pokoke soal makna iku sak karep-karepmu lah.
Engko nang sampean protes. Gus guru kula ora maknane ngene, gurum sapa? Padha kiai ini gak apa-apa adep-adepan. Sementing ora usah ngono, kowe anut gurumu gak apa-apa, gak kudu anut ora apa. Kowe kan mungkin di guru sedurunge ketemu kula. Sanut maknane guru-guru. Nah engko nak ketemu mbek kula sementing paham napa? Tuh dimaca. Wa idza ra'au ayatai yastaskhirun. Yastahziun ya. Hamzah digeser ya utawa dikek wawu loro ya. Sing wawune loro ya bener, nak sing wawune sitok no. Hamzah dijokno. Kitab kula ya salah, ora kitab mutok salah. Tapi sing maca bener. Timbang kitab bener sing maca salah. Wa qalu lan ngucap sapa? Aku saiki wa qalu rujuk ning ndi? Sapa wong akeh apa sapa wong kafir Mekah? Wong sing ngucap iku ora kafir Mekah tok. Ayo wa qalu rujuk sapa? Bener bakare mbak kalau ngucap sapa wong-wong akeh. Mengkono. Des repot. Tapi wong alim wis bener ae, no? Bener. Wa qalu lan padha ngucap dawuh Mbah Mun ngene kula cek eling. Ya Jawa begane bodoni ya, tapi wong alim barokah wae. Butuhe iku wong paham. Mbah Mun nyontokne haudat. Rungokno haudat iku bahasa Arab napa? Haudat napa? Baleni nek iso ta rohen. Haudat iku omah sekedhup. Ya Jawa kabeh maknane omah. Padahal haudat itu maknane omah-omahan kecil sing ning dhuwure unta. Sayyidah Aisyah iku kan tokoh. Dhisik iku ditumpakno napa? Haudas. Ning Jawa ana ta ora? Gak ono, tapi kok ono maknane. Wong barange ra ono kok ono bahasane. Mergo butuhe iku wong paham. Akhire yo makna haudat sekedhup. Omah-omahan dhuwure unta. Dadi bahasa sekedhup asline gak iso nyelesekno masalah. Tapi mosok haudat omah-omah dhuwure unta. Lah jenenge apa, Mbah? Sekedhup, Jung. Iki jare bapak iku contoh makna bodoni tapi mau ndak mau. Mau ndak mau harus ada jenenge kan? Mulane akhire ki Jawa kadang ya bodoni keterusan. Wati ini lan demi wit elo. Mbah, wit elo napa, Mbah? Akhirnya ono sing keliru, wati ini demi wit alu. Kok gara-gara nulis mau alif lam wawu. Akhirnya bantah-bantahan, Mbah kula gak ada makna sange guru kula alu, Mbak. Lah iya jong wit elo kena gua alu jong. Lo kan enggak fair kan? Barangnya enggak ada kok ada namanya itu fair enggak? Pohon tin itu di Indonesia ada enggak? Enggak ada kan? Lho wong kiye ku maknane wit elo. Saiki modern, tapi kan tetap darani buah tin. Wong Indonesia saiki kan tetap darani buah. Dhisik ora darani wit. Lah itu masalah. Lah ternyata nama iku mau butuhe wong sepakat. Nak sekedhup iku maknane omah-omahan sing dhuwure. Unta. Akhirnya kiai nak manen pindho wal haudat lan sekedhup. Yo cung yo omah-omah dhuwure unta. Akhirnya santrine maknane sekedhup dalam kurung omah-omah dhuwure unta. Engko pertama tok, engko makna kedua wis sekedhup tok. Nak takoki neh apa cung? Omah-omah dhuwure unta. Dong ya. Lalu pertanyaannya ketika bahasa sekedhup lahir, iku butuhe kan ada titik kesepakatan nak ngono iku jenenge sekedhup. Lah inci yo ngono, dhira yo ngono, melane ana dhira, ana pokoknya orang itu tahu ukuran. Nah, melane wong Quran andarani cung aja sampe kene akhirat sinarem kelip-kelip koyo ning pucuke driji. Ana gak sinarem kelip-kelip koyo apa konang. Aja sampe kene akhirat sinarem kelip-kelip koyo korek. Semua itu ibaraton jogeman kene akhirat sinarem muk cilik. Ana sing muni koyo manane ya dzarrah. Ayo kiai manane apa? Sak wiji sawi apa sak semut abang? Enggak umume. Wiji sawi. Kowe roh wiji sawi ya? Gak sing kiai-kiai kowe roh wiji sawi. Tapi kowe ora roh lah ngerti to nak manane cuwilik. Ana sing manani semut budak. Kowe roh budake semut itu. Ayo. Gak roh kan? Tapi tetap bayangno maknane cilik. Terus kiai modern darani atom yo. Sak dzarrah. Sak atom. Barang ana sing sekolah atom. Wah, anak atom jek gedhe, Gus. Partikel. Wis sak uni-unimu ngono, tapi tetap sepakat itu maknane cilik. Dadi fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Pokoke ngamal sedikit apapun, sekecil apapun, dan sekecil apapun. Ki kuno maknane lugut. Lugut itu ngerti gak lugut? Cilik gak? Cilik di wiji sawi. Terus semut budak. Berarti saiki makna sepapat apa? Lugut, wiji sawi, semut budak, apa?
atom, partikel atom. Tapi wong ngerti maknane pokoknya cilik. Jadi ngamal sekecil apapun akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah butuhe ku ngono iku tok ngono lho. Ora dadi kira perlu ada. Mbah, jare kiai iku separo apa? Semut budak, Mbah. Semut budak sing piye ya ora nganti sik ora. Sing piye lho semut budak. Ono manane semut abang. Semut abang cilik, gede di semut ireng. Umumnya semut abang, semut ireng. Lah kaya ngono-ngono iku wis kira. Tambah pinter to kowe tak ulang ngaji. Wis ngono kowe ngono. Sesuk pinter dhewe. Iki justru likur orang pinter bangun wis kan khatam lho. Nyembelih apa kan? Sapi ya. Oh yes. Pokoke khataman nyembelih sapi Kang. Aku cek urip nek ora khatamno dhewe ngono. Ojo lek Kang khatamno kowe rusak ilmuku sing kliwat-kliwat. Ada aku mati rasa diterusno, ribet kok mare. Qur'ane sing protes. Kok dadi rusak kabeh diwaca wong iki. Yang jelas nak aku menangi khatam dari Usin kan nyembelih sapi tak turuti perintah guru. Nyembelih sapi piro nang sak meneh. Sembelih kon masak dhewe kan. Lah apa kowe nek kenaan kangelan masak kok enak kono karek mangan ora kon masak dhewe. Sembelih masak dhewe kok mau zaman sahabat Nabi salat asar kumeleh nyembelih unta dimasak dibagi srengenge urung surup. Terus bayangno waktune panjang makanya dimulai jam 3. Subuh ya ngono. Jadi dulu lama itu nak bayangno ngono. Karena memang nggak ada cara untuk menjelaskan lama dan pendeknya waktu. Nabi mana nak darangi kiamat tuh. Fuwakin nako sekadar wong ngepoh su ning hati-hati tak sering ngono. Karena ya pokoknya wong bayangno ku cepet. Napa? Terus bayangno kiamat Nabi wong gelar baju ning pasar urung dilempit wis kiamat. Wong ngepoh susu urung selesai kiamat. Wong ape mangan urung dipulukno. Wis kiamat. Terus wong gamane terus ibaratun wong ora kober menyelesaikan urusannya, tidak sempat mengkelarkan urusannya. Lah Nabi oleh bayangno. Dodolan urung dibuka urung kepayon wis kiamat, ape mangan urung dipuluk wis. Sudah seperti itu. Paham nggih? Terus ono sing lebih dahsyat. Yaiku misalnya bahasa Al-Qur'an apa? Yaumataro seperti ini yaumataro nahatat halu kullu murdiatin amma arduat wa tad'u kullu dzati hamlin hamlaha. Kiamat adalah bayi sing rong wae lahir karena saking kagetnya ibu akhirnya ngalami kontraksi terus lahir. Terus ana bayangna meneh sebut ini ku tenggene surat napa surat Muzammil napa kula pokoke apal Quran. Wildana Siban disebut as-sama umun fatirum bi kana wa'du maksudnya niku lho sing napa yauma yaj'alul wildana Shiba. Di hari yang cacilik wanen. Wan ini kan dimulai dari apa? Sistem tubuh kita, sistem kepala kita sudah tidak bisa menopang gizi yang ke rambut. Sehingga rambut mengalami pemutihan. Lah kiamat itu sistem yang ada di kepala seseorang kecil itu sebenarnya kayak wong tua, saking wis mati, sel-selnya mati. Akhirnya wanen. Mulane wan itu sebenarnya bukan disebabkan umur, tapi sistem yang tidak menopang. Makanya iso wae cah umur 30 tahun wanen. Nek corong jauh mergo dintup tawon. Ndak maksudnya betul Mang dintup tawon kemudian sistem yang menopang gizi ke rambut enggak cukup, makanya mati. Lah sebenarnya kiamat seperti itu. Jadi dahsyatnya kiamat dadi ono sistem iku mati terus wanen. Terus wataron nasa sukaro. Manusia napa mabuk wedan. Mergo kowe ngene iki kena utang wae wis rodok sarap, apa meneh kena kiamat. Lha iya ditagih wong sing nagih wae dadekno rodok stres, apa meneh iki kiamat iki wataron nasa sukaro. Lah pokoke apa iku maknane kabeh? Pokoke kiamat itu dahsyat. Sing ora edan dadi edan, sing ora wanen dadi wanen. Sing utang lali utange sing ngutangi laleh nagih. Wis terusno dhewe-dhewe. Sing di bojo lali bojo, sing di anak lali bapak. Ya sudah akhirnya yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Sing penting likul limri'im minhum yauma idzin sya'nu yukhni. Wis dong ya. Lah kowe namane Quran kaya aku ngene wis alim, yakin wis alim. Wis sah dadi dokter tafsir ora usah le, pokoke dadi wong alim lah jelas iki. Ya dadi bar ngaji iki wis pinter to? Mon ya. Pokoke ngono namane Quran. Dadi ibaratun an kadza. Pokoke gambaran iku ibaratun an kadza.
Ya pokoke ngono, wis ngono iku nggo sak Quran. Syaratnya apa? Ya apal Quran, apal hadis, apal balaghah, apal fikih, uteke waras, utang rapati duwe, bojo ayu, gak pati protes. Wong alim mau bojone protesan wis ra kober. Ora bersinau jare. Lah ora rasane lho kan gak ada ngono. Dadi yes pokoke Quran ngono. Mulane ngendikane pangeran wataronna sasukaro tetap ditambahi wa mahum sukaro. Kowe aja takok umak edan tenan ta ora ora usah mbok takokno ngono. Pokoke wong ora roh arahe. Ora roh kepentingane iku berarti wong edan. Tapi ora edan tenan wa mahum bisukaro. Lah yang penting piye walakin adzabawahi syadid. Nganti ngono iku saking bangete siksa. Wis gak penting, lah nek wis ngono ya ora penting. Coba arane edan ya ora pokoke wis nganti wong ora roh arahe. Bahkan lari sangka orang-orang yang dicintai. Yauma yafirul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Akhire ya mlayu ka tokone, ka bange, ka pekerjaane. Ora sampe takon mbok protes. Lah kalau kita di kantor kan larinya dari teman, ndak dari orang tua. Ya kowe berarti ateis, bocah kok kafir kowe. Quran kok mbok protes. Al-mira' fil Quran kufrun. Bantah Quran iku kafir. Maksudnya orang ngono leh dul-dul. Melayu kok bapak anak apa meneh ning kantor rasa anak ra kadang, malah mbok tinggal pleng ngono ae. Wong paripasane iki lagi kelon mbek bojoe mbok tinggal. Apa meneh trimo ketemu kanca kantor, apa meneh trimo Ruhin Muslim, malah mbok tinggal brok-brok ini lha apa dul. Dadi yauma yafirul mar'u min akhi terus takokane ngene. Kalau kita di kantor Gus larinya kan ndak dari orang tua. Ya bocah kok gobloke ngono, maksudnya ora ngono. Bahwa saking dasarnya hari itu orang terkasih saja kita tinggalkan. Dong. Bocah angel temen rang kowe. Apa digedhingi umat Kanjeng Nabi diterus-terusno kok ora ono perkembangan. Lha iki wis 23 lho. Kowe ngajimu surang tahun. 14 tahun yo. Kowe padha iki kan wong santri kawak-kawak. Mulai 2004 ya. Pokoknya ngaji sini kan 2004 terus kita rong piro. Kuwi wong kodang-kodang, wajib takdim lho wong ngawur sembrono. Tapi ora usah cucuk mari ku luhur biasa. Enggak ngaku seh malah repot kan. Ya pokoke ngono manan. Sekolah terus nang. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar apa sapa ngakeh. Sapa mengkono-mengkono fiha ing dalam ikilah ayat in hadza. Ora ana te Quran iku ila sihrun kecuali sihir mubinun kang jelas, bayinun tegese jelas. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar mungkirina hale ngingkari kabeh albasa ing basa oleh ngucap aidza mitna nalikane mati kita wa kunalan ana kita utroban dadi lemah wa idoman dadi balung. Inna ana te kita lama usuna den tangekno kabeh. Film jata ini tetap ing dalam hamzah loro fil maudi ing dalam panggon loro atakiku te diwaca tahqiq ai berarti hamzah ketara hamzah i wa tasilu saniyati ahi wa idkhalu alifin baina ma ala wajhin ngates wajah loro kados al ana dadi al ana kados kira kita jamiyun ana sing tasil jamiyun ana sing idgham jamiyu wa arabi dadi kira asapa ya gue bilang kalau kita milih apa jamiyu wa arabi berarti tasil nek diwaca tahqiq berarti apa jamiyu wa arabi nek sing diwaca idgham jamiyu wa arabi. Seneng cah di murid pinter-pinter ya alhamdulillah maju. Awa bauna ana te bapak-bapak kita alwalun ya ditangekno. Apakah ayah-ayah kita yang sudah mati dulu juga nanti dibangkitkan iku mukhal. Bisukunil wawi iklan sukune wawu. Jadi nek Imam Suyuti milih maca au abaunal awalun apa? Au nak kira kita no. Awa abaunal nggih. Nggih Fatih. Awa abaunal nggih. Nak kira kita maksudnya kira masyhur. Awa napa? Tapi Imam Suyuti milih bisukunil wawi atfan berarti au yang huruf ataf itu. Huruf ataf kan jaa zaidun au amrun. Atfan bi au. Won niku satu qiraah. Wa bi fathiyah lan klan fathai wawu berarti awa abauna kados qiraah kita kan wawunya di fathah. Lah nek diwaca awa abauna wal hamzatu hamzah kul istifhami krana istifham. Dadi ngene lho nek diwaca au iku berarti huruf ataf. Paham nggih? Nak diwaca awa iku wa hamzah istifham wawune ataf. Lah kan nak diwaca awa kan ana hamzah ana wane wawu ataf. Nak diwaca au langsung semuanya huruf ataf. Ya mbah ngaji wis gelem pira-pira mbok warai ngene bareng angel ora karo-karon. Ya misale sing maca ora ngalim iku diopo wae.
Wal hamzah li walat ful wawi wal ma'tuf alaihi mahallu inna mahali inna wasmu halan ismi inna wa dhamiru tidum awid dhamiru to dhamir fil lamab usun ing dalam lafat lamab usun wal fasilu te pemisah hamzatul istifhami hamzah istifham. Mereka yang kafir itu menyoal kamu Muhammad, masa kita setelah jadi debu dan menjadi tulang belulang, masa kita dibangkitkan? Itu mohal Muhammad, sudah dilemah. Apakah orang-orang tua kita yang dulu yang sudah jadi debu juga bisa dibangkitkan? Muhammad itu mohal. Kata mereka, terus kul ngucap sira Muhammad, na'am. Yo, tub asunat den tangekno sira kabeh. Wa antum hal te sira kabeh dakhiruna ino kabeh. Esoghiruna kesino kabeh. Betul kamu semua akan dibangkitkan dan kamu dalam keadaan hina karena tidak iman akan hari kebangkitan. Fa inna ma hiya sine utawi iki peristiwa hadil kisah dhamiruhu te dhamire hiya. Iku mubhamun mubham lho dhamire hiya mubham ora jelas. Yufasiru ingkang nafsiruhu ing dhamir mubham apa zajratun lafaz zat rotone sayhatun tegese napa? Ki kono nak ki kene namane apa hen zajratun sak bengokan. Apa Mus? Penggetak tenan to ora. Apa Gifat? Gimana nih zajratun? Sak getakan sak bengokan apa ini? Eleng ngomong gitu ngaji. Apa Pak? Saya kau sak bengokan loh, saya kau sak getakan. Apa umumnya apa? Apa Pak umum? Hah? Getak kok petak umpet. Apa Kang? Malaikat itu naik semua. Jadi malaikat itu nak apa ngerusak bumi itu mau nganggo sak bengokan. Kan suara itu kan juga kekuatan yang luar jajal ya. Kowe nak kamar kok kaca kabeh nekno sound system sing kuat iku iso pecah. Berarti sound system iso mecahno kaca. Lah iki sing bengok iku malaikat Jibril. Wah iku seru sang. Kok film-film Cina kan ono sing juruse bengok wong kesemper kabeh. Lho tenan, kula nu sering delok film, marsane aku tak go perbandingan ae. Aku ora koyo kowe delok film delok sing ayu iku aku anem. Misalnya aku ngono ya ora nemen-nemen koyo kowe ngono maksudnya. Pasti butuh aku itibar. Kan orang film Cina iku wong kekuatane ning apa? Suara dadi nek wis wong kok iku wong do kesemper. Lah soiha maknane apa? Bengok. Malaikat tu nek bengok, apa? Wong kesemper kabeh. Sekaya mau lo kaca pecah kan kena sound system sing kuat ya. Gue bahaya tuh Kang. Jajal kowe misalnya jantungan wono konser pinggire sound system ya, nak rata kobal wa minamingkum. Lah iku lagi sound, apa meneh iki? Malaikat. Mane sayhatun sak apa? Bengokan lagi buat wong soha yasihu, soha manane soha kan bengok. Apa meneh suara ada elek kan. Mulane cara bapak ngono, sakjane muadzin subuh iku golek swara sing elek. Engko nek suarane merdu ngenakno turu. Yo dadi muadzin subuh sakjane kesunatan sing elek sing persak sing wong krungu terus muangkel. Dadi krungu terus muangkel. Akhire iso turu. Paham yo? Cara kula lho, kula setuju pendapatnya Bapak. Dadi adzan subuh gak golek swara sing elek, sing wonge mangkelno. Dadi krungu terus iso turu meneh kok muangkel. Lah nek suarane merdu kan. Les malah. Tadi kan ono swara sing melengking sing muangkel lho. Terus sing ngwara ya wong sing sak desa paling mangkelno. Wah iku insyaallah wong ora iso turu meneh. Tapi kuwatire terus ra subuh iku berkesan mangkel. Lah anak Bilal lu gak ngono, wis apik tapi dadekno wong tangi iku keramat nang. Bilal lu suarane apik dadekno wong tangi iku keramat nang. Umume kan gak ngger swara merdu kan mari ngantuk. Gajal kowe, Pak. Nek iso turu nyetel musik, benang turu. Gak mungkin kok kowe maca tasbih potongan ngene-ngene iki. Ajane kesunahane ape turu ya, Bro. Maca napa? Tasbih. Lan bojo kula sering protes wae kula. Nek bar salat jarang wiridan, ape turu wiridan. Kula ape turu wiridan. Bojo kula salat. Kula bar salat tuh biasa wiridan umum, wiridan pasaran melok-melok wong akeh. Melok santri wiridan, melok wiridan. Nek ape turu mesti wiridan. Eling Allah. Kok bayangno iku seneng, orang mikir dunia gue seneng. Kowe turu kan lepas sama urusan dunia, seneng. Mulane ngipi kula apik terus perkara nek turu seneng. Gusti roh dunia ku ruwet men iki awak kula wis turu ngenteni ilham kang jenengan wis. Maca subhanallah alhamdulillah dua me turu. Sewantai tangis anggap tangis saka kubur. Ya saya kau maknane apa? Sak bengok anak-anak jenenge soha yasihu sayha. Fa inna ma hiya nak wae mane sak getahan ya. Ya sauni-uni wis pokoke maknane iku dahsyat.
Fa inna ma ya mesti utawi iki kuso miru te domir ya kutumbuhan mubam fasiru kan nafsir ing domir apa sejrodun sak getaan sak gertaan sayhatun sak bengokan wahidatun kang siji faidan mongko nalikane tasihul malaika sayhah hum utai para manusa ail khala iku tikse para makhluk iku ahyaun iku urip kabeh yang duruna ngenteni para yang duruna padha ngenteni sapa para makhluk maknane ngenteni ma ing apa yuf'alu kang bakal dilakokno apa ma bihim ing para makhluk. Maksudnya ketika bangun mereka menunggu apa yang akan diperlakukan kepada mereka. Maksudnya dikon neraka tani swarga terus nasibku piye. Jadi yang turun Imam Suyuti maknanya apa? Menunggu, napa? Menunggu. Atau kiai kuna maknanya sebagian yang turunan ningali. Maksudnya ningali apa? Akan ningali apa yang terjadi. Nggih monggo mawon. Umumnya tapi maknanya yang turun menunggu apa ningali? Gak sing kitab umum. Ningali lha iku klirumu. Gak sing bener ning kene yang durun maknane ngenteni. Mergo teng sawi ku yang durun yang tadzirun. Nggih nggih Fat. Apa yang durun? Tadzirun. Dadi tapi yo ngono nek ana kiye manane melihat apa yang akan terjadi. Terus nak ngenteni apa yang akan. Kok mau lho wati ini demi wit alu. Kula elo Mbah, lha ya wit telu kena dienggo. Aduh, kadung keliru. Dadi wal babilan lawang wal jarodi lan lawang Mbah kula gak ada makna walang lha iya walang sing ning lawang riyen Mbah Mun sering guyon cerita-cerita ngoten kiai ora gelem disalahno wong karuan maknane wal jarodi lan lawang lha iya dekne maknane wal jarodi lan lawang terus ana muridé protes Mbah guru kula maknani walang lha iya walang sing perko guru iku masalah apa? Lah ya sampean maknane apa yang durun niku ningali, berarti ningali apa yang akan terjadi. Nak yang durun ya ngenteni apa yang akan terjadi. Dinteni ku ape didelok piye? Padha ae to? Maksudnya maksa padha. Gak penting padha tenan. Sementing maksa apa? Faizan mengkono alikane mengkono faida sohatil malaikatu sayhahum te para makhluk ya khala ahya'un kurep kabeh yang duruna faidahum iku yang duruna ningali sapa ngakeh ing apa sing akan terjadi utawa yang duruna ngenteni sapa